Kula ngriki niki. Rene ping papan. Cuman tahun iki kula mboten saged ngriki kula. Kenya ngapa? Mergo sampean gak iso. Ora diceluk. Ganti komet. Eh, malah nemen. Aku tak halus. Ben jelas ngono. Ya wis apa-apa. Jenenge sapa? Prahara. Loh loh loh. Kuwi lintang kemukus kolor. Kolor kolor kolor. Terus. Ning ngulon. Kulon ki nggone pusat akeh pejabat sing sok kala rebutan palungguhan, wong cilik sing dadi korban. Yen enek satriya jumudul sing diarani Satria Piningit, jumudul jam 12 bengi bathuke katon cumlor. Sampean iki lho. Jare gue kowe. Loh, piye to jelasno ki, Mas? Mencram ya tabuk kan ngono. Bapakku NU kuwi lho. Kuwi lho. Diganti cakepan. Tak ganti iki lho nadane kowe iki jan karene rok. Kilap yo kilap. Kok bojoku mbolokne mau kethek kok. Kethek gundulmu, kethek cilik gedhi beruk iki. Beruk ya. Sound of violin, long before it began. Make me feel as only you know how. Sway me. Aja saru. Nggih. Heeh. Nggih, Gus. Oleh banyol ning aja sampe nyinggung ras. Iki tembang apa to wong bagus? Menika Mas Kritik? lagu terbaru dari karya saya, judulnya Gondeli Tresno. Gondeli Tresno Nggih, iki nggih. tak rungokne secara keseluruhan, pancen lagu iki bisa menghibur. Alhamdulillah. Jadi bisa menjadi peredam segala Amin, amarah, amin. mbuh Amin. bebrayan, mbuh bermasyarakat. Jadi, Amin, amin. tembangmu iki edukasine luar biasa. Nggih, sak saged-sagedipun kula sebagai pelaku seni mengemban amanah budaya, sagedipun kula dados komedian utawa dagelan, saged kula berkarya nggih kula jangkepi berkarya lewat lagu. Alhamdulillah. Niki, Sopo niki. sing gelem nulis ki bakal awet. Ah, nggih, nggih. Nanti osok dikenang anak pu. Putu, Anak putu, putu. putu. Mula matur nuwun, Mas Gareng. Nggih. Salam taklim kula bekti kunjuk dhateng beliau Bapak Lurah. Pak Lurah, Pak Haji Kolaif. Pak Haji Kolaif, alhamdulillah sedaya perangkatipun kasengkuyung sedaya Forkopimcam, muspika janipun lenggah dan didukung warga masyarakat Ngampel sedayanipun. Heeh, sedaya uga para Bapak Kasun. Betul. Kene iki 11 dusun. Dusun. Luar biasa. Kula kekompakan mboten kok wonten ing babakan wonten desa kemawon. Tumuju wonten ing bawanipun mulai RT RW dan kasunipun. Mokal yen iso terselenggara kaya malam hari ini yen mboten ego pratikale para warga masyarakat Ngampel. Mula sekali lagi tepuk tangan untuk masyarakat Ngampel Luar malam hari biasa. ini. Iki jenenge Tuh. oplos, oplos. Saya mendapatkan WhatsApp dari beliau Sinten? Gus Wakil Gubernur. Oh, Gus Emil. Gus Emil. Emil Dadak. Selalu mengamati kegiatan masyarakat Jawa Timur. Wo, ngono. Alhamdulillah, salam dari beliau untuk masyarakat Ngampel yang selalu guyub rukun kompak menjaga persatuan dan kesatuan. Tepuk tangan malam hari ini. Nggih, oh, ya kula ya dangu mboten panggih kok ya. Iki kali. Kepengker wonten Expo Jatim Oh, ngono. Kempal, lajeng dalu niki salam kagem masyarakat wonten ing Ngampel. Nggih, Kula berarti dalu otomatis niki kegiatan malam hari ini juga dipantau dari provinsi. Provinsi Jawa Timur, ngoten. Tepuk tangan buat Ngampel. Wah. Hebat kaya ngeten, Mas. Pak Lurah, Pak Kasune sik nom-nom, Mas. Diaturi kok ngriki saben kegiatan mesti nanggap wayang. Oh. Tur kula nganti pekewuh-pekewuh njur sungkan nganti sungkan. Ah, piye? Coba, Mas, sampean melu ngrasake kepiye njajal. Iki ya melu ta iki? Nun, Lah kok meneng ae lek melu? Lah pripun, wong padha klambine ora melu ki lho. Lah kok ora omong, sing ngomong mek klitik tok. Aku sing tak pikir mek sitok tok sik, Mas, iki. Napa? Aku lek kon mikir nyambut gawe sik rung iso, Mas. Sebabe Apa? Mikir klambiku gegeden iki lho aku. Eh. Ngono kuwi weh lawa, ngono lho. Kowe iki lak wis tak omongi to, Bocah Mas. kok, eh. Aku nek ngukur mara ning omah sampean mboten saged. Wong tangane tak kon ngirim ning omahku ya ora Kuwi sing diterne. jahit sapa ta sing jahit ki? Penjahite ngendi? Kula, Mas. Ning Lah, nek iya. kula lak langsung ngukur. Lah niki gandeng kula mara teng omahe kadowan, tangane kula ken ngirim teng nggen kula. Lah, terus? Dipasne ngono lho. Lah kudune ngene ngono kuwi ben ora nglembreh, jahiten karo tanganmu. Ngono. Ben ora nglembreh. Jangan melihat dari bajunya, Mas. Nah. Saiki akeh wong sing klambine apik, ning pakartine ora apik. Justru sampean tak wehi klambi dawa ki ben pemikiranmu melu dawa. Panjang. Panjang. Tapi ngene iki yo ngisin-ngisini. Lah ngopo? Gegeden kok klambine. Gegeden-gegeden ora. Ngono kuwi masalah. mbambarne kalamun to cita-citamu gedhe, ngono lho. Kowe iki tak wehi klambi gedhe ki padha karo nggedhekke kesabaranmu, keikhlasanmu. Ngono lho. Nyapa kok mbok paido ki ngopo? Ngene lah apik, kaya wong cebol to. Ngono. Wes aku. Kok dadak mikir Kowe kowe iki ya ora beneng karo kakange mbok yo dikekne klambi Wis sing to ning kene pas. kok dadak moro ngarep nyapa to. Kowe ketok ganteng aku malah ngene malah ketok kaya wong pekok. Loh. Aja nyawang perkara fisik. Wong ki sok kala nun pangapunten. Piye? Kowe arep ketok pinter. Ning nek nggon pemikiranmu elek njur gelem ngapusi, lak ya muspro to, Mas. Ya ora apik no. Malah kowe iki ketoke pekok ning pemikiranmu pinter. Ya wis. Ngono lho, dadi akeh ning TV-TV akeh ketoke wong pinter lungguh. Bakul. Kok bakul piye to? Kok TV-ne akeh iki bakul. Siaran bendina ning berita TV kuwi lho. Oh, alah tak kira bakul TV. Kae wong pinter-pinter akeh. Oh, bakul TV kuwi. Gitu, Mas. Iya no, contoh contoh. Iya. Pinter akeh kedudukane dhuwur. Iya. Ngono lho, dadi kowe iki tak lungguhke dadi sing tuwek. Mbok lungguhne wae aku ora iso lungguh dhewe setruk ya sama kowe. Tak lungguhke iki tak cat jenengmu. Mbok cat dasku. Kok tak cat dasku. Kuwi lho, dulurmu nusul kuwi lho. Ora gelem tak tampani ya kono. Ari-arine nusul. Wes aku. Ari-arine kaya teko ya ngono. Wes santai ya Pak De. Kuwi lho, ya ra. Lah nek mlaku wis ngene kae wis. Ngene jenenge bersyukur tuh sampean ditresnani karo Ki lho, kowe tak seneni nek sing ra trimo ari-arimu krasa. Ari-ari matamu. Iya ta, Mas? Iya no. Kuwi dulurku kuwi. Ya, ya. Ngono. Dadi padha karo anu ya Mas Klithik. Nyawang kuwi aja mung nyawang kesinge tok, ning disawang saka jerone ngono. Aja nyawang jabone ning sawangen jerone. Urung mesti jabone apik ning jerone ya apik. Urung mesti. Ngono lho. Didelok. Kae aja mbok sawang kaya ngono lho. Iya, iya. Ngewehi dhuwit 5.000 iki padha karo ngelingne. Ngelingke kepiye, Mas? Bahwasanya angka 5.000 ki 5000 kuwi berarti dijumlah 5. 5. Kuwi berarti 5 ki Pancasila. Lho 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 lho. Siji Pancasila, sing keloro rukun limang wektu. Limang wektu. Limang waktu salat kudu ditindakake. Ngene mboten? Iya no. Ngene mboten? Klitik ketok ora nyaut babagan iki. Mas kuwi rukun kowe setelan karo aku ketoke kowe setelmu karo aku. Klitik kan mambengi panggah angel kowe mambengi. Kan mambengi kowe angel kowe. Tak omongke rukun ki rukun karo kancane, rukun karo dulure. 5.000 ki aja didelok duwite, ning delok artine, Mas. Berarti enek artikulasine. Pancasila, 5 ki Pancasila karo salat 5 waktu aja ditindakake. Iya, tegese negara karo agama kuwi kudu nyawiji dadi siji. Tegese awake dhewe kudu nyawiji dadi siji ning negara karo agama, insyaallah kita hidup dengan berbudaya akan indah, hidup dengan ilmu akan mudah. Hidup dengan agama akan terarah. 5.000 lho, Pak. Aja mbok delok 5.000-ne, Mas. Iya, kuwi esensine ngono kuwi kaya. Saman roh Pancasila ra? Iya, Pancasila ki enek 5. Saiki tak tekoni. Apa? Pancasila ki ada berapa sila? Ya 5 to. Ngono kok ndalang jenengan niku. Kowe aja angel-angel lho. Kowe omong-omongan karo sak ora-orane aku ki. Lho nggih. Pancasila itu ada berapa? Aku sekolah lho, aku ki yo an. Pancasila itu silanya ada berapa? Ada 5. Salah, Mas. Pancasila itu silanya ada 1. Kowe aja ngawur lho ya. 1 ki mek ketuhanan yang Maha Esa. Lho, sing tekok 5 ki sing tekok ketuhanan yang Maha Esa sapa? Aku tekok silane, Mas. Maksudnya? Pancasila ki silane nek pira? 5. Siji, Mas. Kok siji? Pancasila kan sitok tok sila. Lah lek 5 Pancasila, sila, sila, sila. Wo, celengekan kowe ngejak celengekan. Aja mbok jarak kuwi kena kadidayane Dik 5.000 saka ari-arine iso dadi kaya ngono. Pinter lho iki mlethik. Iya lho, Bos. Sing penting lak yo ngene iki to. Nggih, nggih. Kabeh iki nemu pasemon. Ya kejaba agama, kejaba apa ki Pancasila. 5 ki enek neh apa? Lho nggih lho. Niki 5 ki ya nggo ngelingne kalih kula, Pak. Kula niku teng Ngampel udakara pun ping 4, Mas Dudi. Alhamdulillah. Dadi kurang cita. Loh. Niki kula janji yen ping 5, yen ping 5 khusus Ngampel. Nggih. Nimbali dalange jenengan. Heeh. Dagelane Dwojo. Heeh. 50%. Wah, alhamdulillah. Tepuk tangan malam hari ini. Wah, kaya ngono pengorbananmu. Lho nggih. Mergo dhuwit 5.000 ki mau. Nggih, Mas. Dadi tahun ngarep nek wayangan 50%. 50% Dwojo. Sing jenenge Dana Rasa 50%. Terima kasih. Loh, terima kasih. 50%. 50% DP, 50% pelunasan. Niki penting, Mas. Anu, ri bali rene ri. Ketoke kok suwung bocah iki. Wis ketularan ngene iki. Menika Pak Lurah lenggah wonten ngriko, para bapak kasun. Juga bapak-bapak saking Forkopimcam. Nggih, nggih. Ya. Wong paling tidak ki lak menghormati dari bapak-bapak Wis toh, pejabat. Mbah Lurah, Mbah Kolak ki wis karo aku seplek, Bos. Kolak contongmu ki lho. Kok iso Mbah Kolak ki Mbah kepiye? Kolak Ip. Nah, Nah, ngono lho. Iya ta? Genep to. Nggih. Wes sik anu gegeden klambine iki. Mas aku. Ya jelinting nah. Sesuk kethoken to. Nek sajak kedawan dikethok. Klambine. Ya sak tangane to, ben rada njaba jero padha. Mbah Kolake piyaine Mbah Kolak Wicaksono. menika piyantune Wicaksono didukung kalih perangkat desa, didukung kalih bapak aparat. Kowe iso nggawe tetembangan sing semi parikan ngono menghibur warga masyarakat. Saged, Pak. Junjung Pak Lurah iso kowe. Loh, ora iso no. Bojoku ora tau tak junjung kok junjung Mbah Lurah gitu. Maksudnya Ati iki bojoku ki nganggur lho, Pak. Maksudnya merodo Eh? Pak Lurah ngono. Loh, Mbah Lurah dicet. Diperodo Mas ngono. Maksudku carane menghias Pak Lurah ngono. Karnaval ini Mbah Lurah ki dihiasi. Eh, gak kowe. Maksudnya Mas Gareng ki sampean ikut mengerti apa sing dirasake Mbah Lurah. Alah, bojoku ora tau tak rasane lho salah dina. Kok ngrasane Mbah Lurah padha lalange bro yek. Sampean tak kowecak sampean karo Mbah Lurah iki Ngene lho, Bos. kaya anak. Anak lho. Mulane bengi iki sampean dipangku Mbah Lurah. Dipangku apa aku perlu dipangku Mbah Lurah. Oh, aku dipangku Mbah Lurah. Maksudnya iki dirangkul. Mbok gendakane aku. Ngene, sampean diseret. Mbok kirik aku. Oh, Mas aku. Kowe angel lho dijak omong-omongan. Kirik. Aku jane karo sampean iki kudu ngemong. Kudu ngomong lho. Ngomong no ya. Sing Nyelot ngomong. wong nyelot tuwek iki Ndak, omong-omongane angel. Mas, tak omongi, Mas. Apa? Ngono. Apa? Saya tuwek kok saya angel. Mbah Lurah. Weh. Eh, eh, Nggih. Mbah Kolake piye aku? Titen Somen. ora, Pak Lurah. Wis ping papat kula ngriki niki. Rene ping papan. Cuman tahun iki kula mboten saged ngriki kula. Weh. Kenyang apa? Mergo sampean gak iso. Ora diceluk. Ganti komet. Eh iya no. Kemarin tak wehi selingan no. Kowe di mana nggih? Kowe iki lho, sapa wae dalange, sapa wae pelawake ning sing penting partainya menghibur. Iya, Nah, cuman ngono. nun izin. Mergo tahun kemarin aku rasa rene nyeluk dulurku lanang komet. Bojonegoro. Bojonegoro, kula niku pas tanggal itu bentrok, Mas. Oh, Eh, kuwi ya tumus lho. Bentrok. Bentrok. Bar kok kene komet ya bentrok kok. Lho mboten tegese kula niku. Mboten maksudnya kula pas tanggal niku kula bentrok. Bentrok Oh, tanggale tempuk, lokasine. tempuk. Eh? Bentrok lokasinya. Ora. Loh, bentrok karo wayang padha wayange. Si omong sapa? Lah bentrok ki nek ora padha nyambut gawene lak Bentrok karo bojoku aku ning omah kuwi. Ora jadwal tempuk ngono to. Omongo, bojo ki piye carane ben ora nesu kuwi cinawa ning aku. Lah alah. Alah alah. Gak omong apa to, Tik? Tik. Kowe lek muni ngono, aku tak sauri. Aku lagumu kuwi mah aku sing Aku ki wis maca. wis tau, Apa kowe lek salah ngomong rembug keluarga. Lek karo aku tak Loh, Halo. tuwa entuk sampean. Loh, oke. Ning bak-bakan olah rasa nata ati. Tak Iki omongi. beda, Mas. Padha karo mimpin desa Mas Gareng. Mimpin desa kaya Mbah Lurah menika kowe contoh karo warga masyarakate. Nggih. Iya, no. Sing dadi patuladan apa keluargane, Pak? Yang bisa dinamakan bahwasanya internal itu bisa menjadi contoh eksternal. Iki lho, iki lho. Loh, nggih no, Bos. Internal, Dadi lek keluargane Mbah eksternal. Lurah mimpin keluargane iki becik, insyaallah iso dadi contoh mimpin warga masyarakate ya apik. Heeh. Iki penting, Pak. Dadi internal iki penting. Jerone Iya. sik. Jerone sik. Lagek mikir Lagi jopo. mikir jabone. Heeh. Bener. Kaya kula nggih ngoten niku, Pak Gareng. Dadi sampean ning omah Loh. ya ngono kuwi. Saya itu selalu memprioritaskan kebutuhan kebahagiaan seorang istri. Masya Allah. Mergo kok sok lho, kula niku sok kula tutur-tutur ngeten iki. Nggih. Sok kula nek sing roh, wah keluargane kaya ngono kok tutur-tutur gitu. Ah, iya. Berarti kan padha karo kula niku nun sewu, padha karo ngapusi awake dhewe. Jarkoni iso ngajari ning Ora ora iso iso nglakoni. Berarti iso nuturi, berarti Loh. iso ngenyangi. Saged lho, Bos. Omah-omahmu tentrem berarti. Loh. Kula niku lek bojo kula ora tau geger, Mas. Wis to ning kene. Lho, lho, ae, lho, wis lho, lho. ngono ae. Kok dadak rene. Omah-omah pirang tahun? Ngono lho. 15 tahun, Mas Budi. Ora tau geger. Ora tau geger. Tepuk tangan wong lanang sing bisa manjing ajur-ajer Loh, ngomong rasane bojo. Mas, proses lika-liku kehidupan nek wis omah-omah ki 5 tahun banyak goncangan, 5 tahun meneh banyak godaan. Muncul ngomong. 5 tahun meneh 15 tahun itu percobaan. Oke. Kalau kita bisa melewati fase-fase itu, Weh, insya Allah keluarga kita akan menjadi keluarga yang sakinah mawadah warahmah. Edan. Moto satu dalam keluarga yaitu adalah happy wife, happy life. Lho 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 lho, happy wife, Happy life. happy life. Aku sering delok live kuwi sering aku. Eh, Delok live kuwi sering. life ndasmu. Tegese life tuh hidup, happy life, Lah, iya. life. Tegese happy wife, happy wife, wife tuh istri, happy itu bahagia. Tegese bahagiakan istrimu, hidupmu akan bahagia. Loh, Kowe lek iso nyenengne bojomu, wis to, kowe arep nyapo-nyapo bahagia. Padha karo Mbah Lurah. Mbah Lurah iki iso nyenengne bojone, iso nyenengne masyarakate, hidupnya juga akan bahagia. Layakno bojone Mas Kluthuk iki saking bahagiane selalu ketawa dengan siapa aja. Wah, blater. Wah, bahagia, Mas. Blater apa, wong stres kok bojoku kok. Ngalor ngidul guyu. Bahagia itu. Saiki malah wis sapa pasar saiki. Eh, nemen lho kuwi aja. Ora, tegese sumeh, Pak. Wong ngono. Sumeh, Pak. Tegese ngene, Mbah Lurah, Mbah Lurah. Sinten asmane? Pak Mbah Haji Kolaib. Lah iki lho, Pak Haji. Pak Haji Lafadznya sudah asik. Kholaif. Kholaif nggon lafadz nggon tajwide kepenak. Kok. Iya. Kok iki wis kuwi huruf hijaiyah. Iya. Kuwi bisa dinamakan beliaunya tuh jiwa yang religi. Mula pikantuk ridho Lan iso hidayah lenggah. Iso lenggah. Dadi haji. Dadi haji, Pak. Dadi haji ki angel lho, Pak. Wah, Lek ora angel. duwe niat, ora duwe trentek, ora duwe karep, kuwi ora bakal kelakon. Lah diomongi ya, duwe bondo, Niki duwe ragat nek ora niat. Niki nggak kula dongakne jenengan sok ben saged munggah haji, Mas Gareng. Alhamdulillah. Amin. Alhamdulillah. Awakmu yo tak dongakne munggah haji. Amin. Tapi sok ben lek munggah haji jenengmu ganti. Sinten? Saiki jam klitik to. Nggih. Sok ben lek munggah haji gantine jenengmu Bapak Haji Dah Wetlan Wetlan. Apa kuwi? Mergo kuwi iso munggah haji duit saka dadi dagelan. Loh. Dadi wetlan. Oh, Wetlan. wetlan. Duwite Oh. leh dadi Mesti enek titel ngarepe ya. Ngarepe. Kados Pak Oh, iya. Kolaif niku Oh, lah. nggih, Pak Haji Kusnul Nggih. Kolaif. Kolaif. Iya. Oh, Kaya iki jenengan Mas Gareng, Mas Gareng. Wetlan. Mas Gareng iki sok ben lek cara dadi dalang dadi haji, Iya. sok ben kudu tambahi. Sanes Mas Rudi Gareng mboten? Iya, Mas Rudi Gareng, tapi ngarepe tambahi. Mas Haji Rudi Gareng Sokeh. Apa tegese sokeh? Mergo saka sokongane wong akeh. Lho. Mas Oh, urunan. Urunane. Urunan. Tanggapan ning dinding sampean Tabung. celengi iso digo munggah haji. Kuwi tanggapan ora urunan, Loh, ngawur. lho, lah kita pakai urunan, Mas. Terus jangan celengi to. Maksudnya duruni Tak celengi, Nah. Tiga munggah Tak haji. lumpuk-lumpukke munggah kaji. Nah, mulane jenengan sok ben nun sewu iso munggah haji, asmanipun Bapak Haji Rudi Gareng Sok. Sokeh mergo sokongane wong akeh. Edan. Nek ning nggonku kulino tukang nebasi pari, Mas. Jenenge sapa? Bapak Supriyono. Sok ben lek munggah haji ganti jenenge. Ganti sinten? Bapak Haji Basri. Lho lho lho. Lho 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 lho. Mergo isone munggah haji duit saka nebasi pari. Lho. Lho ngono penting kuwi. Lah nek nggonku kulino dadi tukang ngedoli sawah kuwi. Apa kuwi? Tukang ngedoli sawah. Ngedoli sawah. Kuwi diganti Ngedoli Bapak sawah ya karo ngeces lho. Diganti Bapak jenenge sapa? Kayak Bapak Yono. Pak Yono ganti Pak Haji Wahyu. Nyapa kuwi? Mergo iso munggah haji duwike sawahe payu. Oh, sawahe Lah iya, payu Pak diganti Wahyu. Iya. Lah nek umpama bojomu Wong wedok sapa Wong nek? wedok. Terus sapa jenenge? Jenenge Yayu. Terus nyambut gawene Nyambut gaene nakal pamane. Jiwiti wong. Ora. Lah piye? Nakal ki penghibur malam. Oh, berarti joget-joget ngene. Piye to ki kok iso? Sik to, malam apa susah apa piye kok dihibur? Ora, Mas kuwi dadi anu wanita malam, wanita malam. Oh, lek bengi metu. Heeh. Anu to, lek esuk mulih. Loh. Piye to angel men to? Sinden berarti wanita Eh ngene malam. ngene ngene, bukan. Iki sinden iki ora enek sing nakal. Sing diomong niki ya Prasaja ya, Amit ya. Nggih. Kuwi kaya sing mau omong mau. Purel, wis ngono ae. Ngono ora ngono kowe panggah angel lek dijatah ngono langsung dhek kelingan Ngene, kowe ngene. yo. Aku tahu ngono. Sik. Begegek ngene. Nah, Iya. Eh, malah nemen. Aku tak halus. Ben jelas ngono. Ya wis apa-apa. Jenenge sapa? Mbak Yayu. Kuwi iso lek iso oleh karomah, oleh kasanah, Nggih. Insaf, iso munggah ning tanah suci munggah haji. Pikantuk. Kuwi ganti jenenge. Duduk Bu Hajah Yayu. Diganti Bu Hajah Mutmainah. Sik to. Wah, lha iki malah religi jenenge. Sik to, nek pomo sokeh sokongane wong akeh. Iya. Wetlan duwite dadi Dagelan. dagelan. Wahyu sawahe payu. Lah nek umpama apa kowe mau? Bu Hajah Mutmainah. Mutmainah ki apa? Mergo mbiyen kulino ngemut barang sing ranggenah. Geting aku iso. Iki tontonan nggawa tuntunan Mas, lho. anu dikerek ngene. Apa? Ngene. Apa? Ngene lho. Asumsine kita iki aja kotor. Tegese ngemut barang sing ranggenah ki wong wedok ngerokok, Mas Dikerek. Ngerokok ki apa ora genah? Loh, wong wedok ki lek ngemut rokok saru, Mas Dikerek. Saru dilulu miturut agama ya Ki ora. saru. Lah iki genah ki Lah aku. lek wong lanang ora apa-apa, tapi lek wong wedok kan saru ngemut rokok. Wong ngono. Tapi alhamdulillah begitu Yayu munggah ning tanah suci wis insaf, saiki ora ngemut rokok. Mari Mas. Mari ngemut rokok. Lah terus permen sing dimut. Ora. Napa? Kenal pot. Kuwi ya nyelak Lak tonyo terane. nyelot-nyelepor no. Nyelot-nyelepor kok ya. Ngene iki lho, Pak, ngene iki lho. Gak senengku ngene iki lho. Sing lenggah ki ana sing sepuh, ana sing muda, ana sing ber-SDM tinggi, ana sing berwawasan tinggi. Iya lah. Nek nggon ngrembug gelar ngene iki mbok sing diomongke pas karo papan panggonan. Iya, Mas. Oh, iso ngemut knalpot kuwi. Eh Rono, kowe ora mudeng tatanan kok iso. Eh, coba. Kowe aja guyon tok sing mbok unggulne. Loh, sing dibayari yo guyone iki gendeng aja iki. Lah, lek serius mbok yo ning balai desa kono kowe. Loh, maksudnya ki secara edukasi penyampaian dari tutur cara. Lah ya wis ki lho, tutur-tutur to ya. Iki awake dhewe nyambut gawe lho iki. Ngawur. Nek kene iki nyambut gawe lho. Kok guyon iki piye to? Wajan sing dibayari nyambut gawe guyone iki yo. Wong ngono. Iya Ngomong sampean. kok ndelok iki lak sura. Roh. Sura ki piye ben amprih tentrem. Nggon pikiran, nggon ati iso nyawiji. Ngene iki sing rawuh ning omah susah ming pengen golek seneng. Sing sesuk kerja saya pengen golek seneng. Sing sesuk ngadepi masalah ben iso ilang bengi iki golek seneng. Kok ming mbok doli ngono ki kepiye ngono lho. Mbok yo ndelok sura ki surasaning rasa. Rasamu karo rasaku kuwi ben padha. Apa sing mbok rasake aku yo melu ngrasake. Moh, Lho, bojoku mbok rasane arepe. Bojoku sik meni kok. Jos. Jaremu tas mlaku turut pasar, go tak ganti lho. Ngeten. Mula niki papan panggonane teng lapangan. Mula nggen lapangan pas niki pulane sura. Sura, Pak. Sura menika lak resik, resik menika suci, suci menika fitrah. Fitrah, Pak. Kefitrahan hati dan kesucian hati ini yang harus kita raih. Nggih niku. Sura ki papan nggon meper hawa nafsu. Aja nganti kesokan jantahe kanapson. Niku leres, Mas. Dadi nek wis ngene iki ndonga kepiamprih papat kiblat lima pancer bisa nyenengke lan bisa ngurakapi. Ora iso. Loh, lah ngopo? Donya ki sementara sik belum baik-baik saja. Weh, Alam saiki. Lho nggih, Mas. Mas. Maksude? Loh, ki nuwun sewu, Mas. Ha. Adik lek ndelok berita iki ngeri. Ha. Internasional ki beritane isine mek perang. Lah nggih. Indonesia isine mek demo. Lah iya. Tapi alhamdulillah sekarang sudah damai-damai baik-baik saja. Janjane lek ulan sura ki ade iso ngamati donya ki kaya ngopo, tentrem ayem iki kaya ngopo. Dititik saka ngendi? Sura ki awake dhewe kudu melek tirakat melek ndelok lintang kemukus. Oh ngono. Nggih, Mas. Oh iya, Mas. Lho iya. Lah nek jumuduling lintang kemukus ki kok ngalor. Elor ki paribasane saka banyu angin darat. Angin darat ki sok kala ning darat ki akeh tanduran, kuwi akeh sok kala akeh raja kaya sing sok kala tandure ora cocok karo panene. Lho ngono. Kuwi sing iso diarani prahara. Loh, loh, loh. Kuwi lintang kemukus kolor. Kolor, kolor, kolor. Terus. Lah nek kok kidul, Mas. Kok kidul ki nggone laut, Mas. Laut ki sok kala angine gedhe, ombak banter, sok kala nelayan ki sok kala angel golek iwak, kuwi sing diarani prahara. Kuwi sing diarani Prahara. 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 Angel, Mas, lintang kemukus iki. Angel, angel. Lah nek lintang kemukus kok ngetan. Etan ki jubunule srengenge, sok kala sing madangi iso ora dadi madangi ning sok kala metengi. Lho. Nek cemlorote ngulon. Kulon ki nggone pusat akeh pejabat sing sok kala rebutan palungguhan, wong cilik sing dadi korban. Weh, Iki Dadi bedane, Mas. lintang kemukus kuwi Kudu didelok ulan sura ki. lah sok bakal sing nentremke. Sing nentremke kudu melek, kudu ngerti sapa to sok ben yen enek satriya jumudul sing diarani satriya piningit, jumudul jam 12 bengi bathuke katon cumlorot. Wah, ngelmu. Satria piningit Sing metune jam 12 bengi bathuke katon cumlorot. kuwi sapa, Mas? Satria piningit. Wong nyuluh kodhok, wong nyuluh kodhok. Wong nyuluh kodhok. Itu sekilo. Elek lagi. Kowe iki ngomongne Satria Piningit, mosok Satria Piningit golek kodhok tak Kowe iki jan ngrusak pakem kok. Sekilo Wong larang. mau jumlorote kidul kaya prahara, jumlorote ngalor kaya pagebluk. Tiba Satria Piningit jam 12 metu bengi bate sumlot kok wong nyuluh kodhok iki lho. Wis ta lek gatene cangkeme dagelan iki bosok-bosok. Bosok, tak selingi tetembangan ya. Moh. Lho, lho piye to kowe iki rumangsaku? Awake iki menghibur lho. Kowe menghibur dengan lintang kemukusmu. Dadi sing karo praharamu mau. Kayak ana sinden ana Krisnia karo Ika, tak barengke, tak barengke. Jajali, jajali. Sinden loro ki tak barengke. Trotak, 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 trotak. Kene, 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 kene. Mumpung sowan ngantel wong bagus. Ya kuwi ya tenan kuwi Pantura Pak Kasun panitia. Mas. Sesuk nek latihan teko ya, Mas. Anu, repoti arahe kancane. Iki melu grup Dalang Jakarta nih, Mang ya. Saploe dia mengenal bahasa Inggris. Ngomongi kok iso. Nanti-nanti amen yes. Iya. Come here, honey. What's your name? Kowe iki nyapa to kae lho, bagianmu kae lho. Wah, mosok mbok kowe lintang kemukus. Duk. Kowe iki Enek loro ki ya sitok Kowe eding to. Ora. Lah wis dhisik di anu kono ki aja terus mok rayah ngono. Kene lho, kene. Wong iki nrimo ing panggung. Trimo ya trimo, wong mosok ning panggung ning omah ya sakmene, ning panggung sakmene. Lho, pancen jatahe sampean. Heeh, kudu ngono. Adep rene. Iya. Namine sinten, Mbak? Kula Ika. Alhamdulillah ya. Ika ki wonge kalem. Niki kula gaekne tembang ning pas karo bocahe. Oh ngono. Nggih. Wah, sian. Neme sak bro? Gus? Ika. Ika. Ngono. Iki jenenge Ika. Oh ngono. Yen disawang tambah Lendro. bahagia. Heeh. Slendro 6. Sesuk nek latihan teko, Mas. Kowe iki ngejak slendro ta kowe. Sing teko kowe kuwi lho. Nah. Slendro kok pelok 6. Iki wonten Mbak Ika. Heeh. Yen disawang semakin bahagia. Heeh. Kita berdiri berdua menanamkan rasa cinta. Ayo cintane ditandur. Ah! Kayak Sesuk lagu, sesuk nek Mas. latihan teko, Mas. Eh? Kayak Aku ora tau lagu latihan. sing kuwi mau lho kaya Kekno. cinta-cinta mau lho, Mas. Sing ben romantis ngono lho, Mas. Heeh. Mbak Ika sama Mas Klitik. Iya. Nggak pernah main lirak-lirik. Iya. Kalau duduk berduaan. Berduanya makan iwak kirik. Loh, iki nyapa kok iso? Kowe iki Iki urusanku karo Ika kok iso. Kowe iki aja jealous ngono ta. Oh, iya. Mlayu-mlayu to, Mas. Mlayu modele koyo karambol to cah kuwi. Tangane sampean kok lunyu men to, Mas. Lunyu bocah kuwi ngombe oli mau isuk. Mosok. Namamu siapa? Nama saya Krisnia, sayang. Sayang rupane kaya penisilin kayak ini. Ah, alah. Raimu domek. Ora lho kabeh kok obat to wong. Ah, rupamu kaya paramek. Kowe kaya Botrixin. Rupamu kaya amoksilin. Kowe kaya apotek. Wis entek nek kok ngono ki. Komplit. Lah wis tokone Nek mbok. kula komplit enek obat mencret. Sing duwe Patrick. Sing duwe Patrick. Aku Sing ora Patrick iki nyang opo ngono ya. wong bocah nom kok panganane apa? Ayo Dung jajal gawekno Krisnia tembang ben marem. Ben aku marem, ben aku tambah Ben atine cinta mekrok. karo Mas, sampean. Slendro 6. Piye? Kamu sayangku Krisnia, Elah lah. memang kamu dambaan saya. Apik. Kalau kita berjalan bersama, kelihatan kita saling mesra. Oh. Yo. Sik, sik, sik. Loh, gajimu, kemen gajimu. Wah, nggak mau, nggak mau, nggak mau. Weh, Maaf, maaf, maaf. Masya Ini Allah. bukan gaji sayang. Apa? Punuk ini punuk ya. Kowe iki opo kuwi Ayo. kapal. Jadi, Kembang, kembang turi, kembang turi ning pinggir kali. Wong sing ayu sekali, apa kamu mau ku cintai? Mau dong. Iki kayu gaul kok, Dek. Satu jawaban mau dong. Lu tahu nggak sih? Eh? Le cucuke. Ini loh, kamu bilang gimana, Dek? Mau bilang gimana? Hah? Mau dong. Kamu tahu nggak sih? Enggak sih. Lu tahu kagak? Lu tahu kagak lu? Gue. Lu tahu nggak? Kalau gue tahu. Lu. Loh. Lu tahu kagak? Lu. Loh, lu itu saya. Jadi lu aku. Loh. Gue tahu. Lu Ayo. lu tahu nggak? Lu tahu. Loh. Lu iki ndudingo ning aku. Jadi aku. Loh. Kowe iki lu aku gue. Lah iya, awakmu gue aku lu. Ya. Lah iya, Lu tahu nggak? lu tahu. Loh. Gue tahu enggak? Loh, gue iki sampean iki lho. Jare gue kowe. Loh. Iya ta, jelasno ki, Mas. Mencramyak tabuk kan lho. Eh. Jare lu aku gue awakmu iki. Iya, maksudnya iki. Kuwi basa Jakarta. Lah nggih, iki lho omong lho, Mas. Lho ya kuwi angel ya. Angel. Saya kan bilang ke ini. Lah iya. Kamu bilang gimana, Dek? Tadi bilang gimana? Mau dong. Mau dong. Lah iya. Lu tahu nggak? Gue tahu. Lah iya, lu tahu. Lah gue tahu enggak duwe? Sampean ki nek nduding aku ora kok gue, ndudinge ning aku nek aku ki lu. Jare lu aku. Tak tapuk lambemu lho kok. Sampean gue. Gue awakmu. Wis lerene Banyol melok aku ning prapatan Bogo ngono. Napa, Mas? Tak dugelut bacokan pisan lu gue lu gue lu gue. Iki angel kok iki. Ya memangnya lu gue ngono lho. Sayang, Iya sayangku. Weh. aku tidak akan menyanyikan sebuah lagu buat kamu. Waduh, sair, sair. Bukan syair, Apa sayangku? Gurit, gurit. Bukan gurit. Apa sayangku? Hanya tindakan buat kamu, sayang. Oh, malah itu yang aku nantikan, sayangku. Kamu ingin tahu? Iya sayang. Krenyes krenyes sayangku. Muah. Muah, sayangku krenyes krenyes. Muah. Muah. Walah. Terus terus. Iya. Modelnya Pak, anu bojoku gampang terus terus. Kuwi jane kowe iki temumu ning rumah sakit. Teles teles trenyes trenyes. Ah mari petuk wong wedok ki ya dirayu kok ya. Mas Bagus. Mas Agus. Be. Mas Bagus. Maksudnya klitik ki Agus bagus ngono lho. Agus. A minor seberapa, Mas? A minor coba coba. Rayu, Mas. Aku aja mbok tinggalke. Wong loro tetep urip dhewe, tetep urip dhewe. Aja nganti ana sing liyane nandur tresno selawase. Wong loro tetep urip dhewe nandur tresno selawase. Yo, Iku ya lagune Bapakku NU ya kuwi lho. Kuwi lho. Diganti cakepan. Tak ganti iki lho nadane kowe iki jan karene rokne angel lho. Tak kira lagumu anyar. Karene rokne lho angel ra. Tak kira lagu anyar. Amin amin lho. Bapakku NU. Ibu muslimat itu. Diganti cakepane. Tak ganti lho lho. Piye Mas jane? Ra usah mikir liyane, apike wong loro urip dhewe, urip dhewe. Aja gagas sing liyane nandur tresno selawase. Rasa gagas sing liyane nandur tresno selawase. Asik. Bojoku mutoh haram, enggak perlu banyak bicara. Mutoh haram enak apane karo bojoku? Apa? Bojoku mutoh-mutoh. Kuwi Masane mutoh-mutoh piye to? Ayo, jale. Golek nantimu to ya. Walaupun kamu gemuk sekali. Nuwun sewu bapak-bapak ibu-ibu, sinten ingkang badhe mundhutke anake kethek lanang kali kethek wedok monggo. Oh, iso urung tutuk kok wis joget ki lho. Ngelokne apa kowe? Ayo ngelakne apa? Ngelakne apa kowe? Saya ngelakne apa? Ngelakne apa sampean mau? Meneng sayang, meneng sayang. Aku ah. Meneng. Emang ngelakne apa? Ngelakne apa? Ngelakne apa? Sepurane kilap kilap kilap. Kilap yo kilap. Kok bojoku mbolokne apa kethek kok? Kethek gundulmu, kethek cilik gedhi beruk iki. Beruk ya, beruk ya, beruk ya. Beruk. Beruk lanang karo wedok. Wedok aja geger, rukun, rukun. Cerah gawe bubrah, rukun gawe Santoso. Kuwi lho, Kamu kok saiki Santoso bakul cilot. Lah iya. Iya. Kono. Walaupun badanmu gemuk sekali, kamu tetap aku cintai, aku cintai. Kau selalu masuk dalam mimpi karena kamu pujaan hati. Kamu selalu masuk dalam mimpi karena di kau pujaan hati. Iki duwekmu, iki duwekku, kowe aja melu. Bojomu kuru, bojoku lemu. Kowe ora melu-melu. Bojomu kuru, bojoku lemu. Sanajan kuru kuwi senenganku. Senajan lemu iki katresnanku, iki katresnanku. Bocah iki kuru seneng guyang-guyu. Bocah iki lemu seneng ngombe jamu. Bocah iki kuru seneng guyang-guyu. Bocah iki lemu seneng ngombe jamu. Jamune jamu kunir asem. Bojoku seneng mesam-mesem, seneng mesam-mesem. Bojoku anteng atine ayem. Bojoku lemu uripe tentrem. Bojoku anteng uripe ayem. Bojoku lemu uripe tentrem. Tentreme aku ora beda karo awakmu. Ayo apa iki? Ayo, kalah kowe. Mikir neh. Kalah kowe. Ayo. Ayo mikir neh ya angel neh ya aku. Ayo. Tentreme awakku beda karo awakmu. Nanging kowe aja cemburu karo keluargaku, karo keluargaku. Keluargaku bahagia selalu. Keluargaku jaya selalu. Keluargaku bahagia selalu. Keluargaku jaya selalu. Bojoku dhuwur ngisor ya cilik. Bojoku blulus. Hei! Bojoku kon dhuwur kang ngesor ya cilik. Bojoku blulus gede ya. Enek nggih-nggih lho Mas. Lho to. Kok ora padha ki kepiye to? Anu ya, pucuk karo bokot padha gedine. Mas aku Wis bleset ki. Iki ben nembang wong loro. Tapi Ben. ngene Mas, Mas Klitik. Dawuh, dawuh. Wonten pundutan saka para bapak kasun. Nggih, Pak. Penjen kon nembang dina. Loh, Bisa nggih? anu mboten saged Pak kula, mboten saged. Dina iki lho. Saged, saged. Bisa. Coba Mas, minor, minor, minor. Minor Mas. Kok kuwi to, Pak? Wingko, tik. Mboten, Itu contoh nanti. nih. Oh, contoh. Ya, jajal. Wong dikira ora iso. Minor Mas. Bojomu. Mas bagus, Mas bagus. Bojomu kuru. Dino sayang, dino sayang. Nggih. Goblok. Angel. Lagu sing tren. Dino iki lho. Duduk kuwi. Pripun? Dudenok gandul. Dudu kuwi ya dudu kuwi. Dina iki ya dina anyar, dina sing anyar. Sepurane aku ra samar. Iki engko mesti dibayar. Mesti. Ayo, iki lho. Angel kok tahu banyol dadak. Tembange apa wong loro iki? Wong loro iki. Nduk, Sayang. Salaman Iya. sik, salaman sik. Hah? Aja sampe derdah. Masamu bodoh apa piye kok Kok salaman? salaman piye? Wong wedok ki nek salim karo astane Kyai Kakung kok gelem ngecup ki padha karo ngecup Aswar Sahat. Apa? Balik. Aswar Aswar. Aswar jahat. Iki cangkemmu. Lah yo. Ora Cangkemmu lho. lek ngomong ya. Ora lho. Iki tak sik izin Mas Gareng. Aku isin. Kowe iki tak duduhi ngene. Iki lek ilmu babakan ngene teko emasmu. Pripun, pripun? Wong wedok Nggih. nek gelem ngecup astane wong lanang. Nah, niku lho, iki padha karo ngecup astane Anwar Zahid. Ajar Aswat. Ajar Aswat kok ya. Ya, Nduk, ngono, Nduk. Oke. Nah. Nduk, kene, Nduk, salim sik, Nduk. Ping pisan, kecup. Ah, Cecup. Nah, ngono kuwi wis padha ngoprol dosa-dosamu padha karo ngecup ning Ben, Nduk, Iya sayangku. ben dosane luwih moprol. Aja dikecup tok nggih. Ya apa Dilat, dikerakoti. didilat. Eh. Asane ki. Kuwi wong ora dilat tangan, dilat Lah, ya. budik kaya. Tembange wong loro niki badhe ngaturne lagu sing fenomenal. Bajing lucan, Mas. Nggih, nggih. Mboten apa njaluke kitir sumilir Oh. ta loro iki. Ning dicampur gamelan ya, kitir Nggih, sumilir. Siap, siap. Kitir sumilir ya. Wis, wis, wis. Wis sampe sesuk nek. Heeh, awake dhewe kudu ngono kaya. Nggih, Mas, Mas. Kitir mambi tak tinggal mulih kowe. Nggih, betul apa aku nyebab mulih. Monggo Mbak Jeng. Yo, kitir Sumilir. Cakap budaya Indonesia. Ayo. Tangan tiap Oh, Caca ki anggere sing nembang aku tabuhane muni digawe elek ngono. Wah, maaf lho niki apik niki. Sak elek-elek sing nembang mesti diapi-apike musike. Lho ngono. Nggih. Berarti ngelekke aku rumah aku. Wong dirungokne ora cetha. Iki mau anu spesial pundutan saka para bapak kasus. Amin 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 nggih. Ngersake lagu Dino. Dino, nggih, Mas. Dino menika panjenengan apa Mas Klitik apa ben tembang Mboten, presiden? Niki kesanipun mangke wonten pan Para waranggana menika. Oh, waranggana. Dino, Nggih, nggih. Lagu-lagu niki lagu-lagu sing lagi trending to, Mas. Lagi anu hit-hite. Hit, nggih. Ora anu iba Andre hit. Nggih. Hit baigon menika wajan ya betul. Kuwi berarti tunggalane dua iblis kuwi lho kaya. Nggih. Niki ben tembangke mboke Caca. Lah nggih, Mbok Caca. Tapi, mriki, Lagune mriki. Dino ya, mbokmu. Mriki, Kene ngadeka. Sepote anu mohon, Mbak. Digawe luar negeri, Mas. Apa kuwi? Kaya Kennedy Wah, lho, kaya kowe iki Kennedy. malih anu lho, saploke mambengi luar negerian terus lho kowe iki. Lah wong dalu ki kontemporer niku. Iya. Rumasaku. Yo, anu. Ne. Lah ngono kaya Kennedy, Mas. Heeh. Tretetetetet. Pam. Selamat malam warga masyarakat Ampel. Mereka pangapunten Mas Kasun. I'm the dancer, maybe on the floor. Nearby my eyes will see only you. Only you have the magic technique. When we say I know it, I can hear the sound of violin. Long before it begins, make me thrill as only you know how. Sway me smooth, sway me down. Iya. Apik, Kowe iki kok ora pas deng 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 deng. Iki apik lho iki. Pas. Iki cara gawe dasi kupu-kupu. Nggih. Harus ngangge rompi, tapi dudu rompiku sing mok colong lho ya. Ngangge rompi. Ngangge rompi. Dasi kupu-kupu terus topi palang sangit. Kok walang sangit. Walang sangit. Apa ngono kae? Ya ngono kae lah pokoke. Dadi enak dance. Tet balenono. Juketmu. Tet. Loro boyok. Loro engko tak pijet le, kene le. Sing dipijet. Iki dance sing mirsani kok Amerika Sengat bareng. Amerikano. Amerika Serikat kok serengat. Kene jajal iki. Nen Gus bagus. Ya contoh tembang ya. Oh, oh. Ladies and gentlemen. Oh, my God. Terus ya, Pak. I'm the dancer, maybe on the floor. Nearby my eyes will see only you. Hey, Only you gitu. have the magic technique. When we say I go in, I can hear the sound of violin. Long before it begins, make me feel as only you know how. Sway me smooth, sway me now. Aku demen takon terus kok terus. Terus piye dengkulku tabrakan. Lah. Iki lah mosok ndadak nggo ning sangkal putung. Kecelakaan. Wong tak tetet-tetet ning tangkal putung lho Mas aku. Piye wong dengkule padha mbangire kok. Aku Dengkul kok bangir ki lho. nyang apa nyang apa? Ya. Jaluk ditutuk apa piye? Kowe iki alon-alon wae. Mulakno ben ora tabrakan dengkule lek latihan teko. Wis tak omongi to. Iki cara Piala Dunia no kartu kuning kowe. Ora kuning, merah langsung kaya dengkul kok ditu. Iya. Ladies and gentlemen, the dengkul Dengkul and deledek ini. and the tatap, the tatap. Tembange, ben tembange Putri Sartono untuk warga masyarakat. Menika pangapunten Pak Kasun nggih, kersane tembange presiden. Menika rekomendasi saking Mas Kritik. Denoke, Lagune Adu dengkul. Denok. Wis adu dengkul kuwi. Mas aku. Ya Mas. Ya. Menika Mas Slamet, Mas Kasun ngeplak. Budaya Indonesia. Iki lho boke Kacang. Iya ta. Mbok ngene iki tik sekali tempo karo bojo. Bojone dijak ditampilne. Bojo tak takoni omah. Cakra Budaya Indonesia. Sayangku Sayangku sing ayu dhewe. Sing ganteng dhewe. Ewunan lagu nyeritake kecene rasa sayangku. Oke, pinaremin Putri Sartono. Mas Klitik, Dawuh katimbalan. Ingkang dipundhut tetembangan mulak panjenengan. Nggih. Ning aku nyuwun ijolana ya, sampean duet kali sinten, Intan napa Mega, Mang Milih? Mang Milih. Pun kula nderek Berdua mawon, Mas. dawuh panjenengan. Intan mawon ya. Intan mawon. Nggih. Ajake kukur-kukur kuping ki mathuk dhek. Nggih. Mboten kok kukur-kukur pun niku gogrok lingsane. Was aku. Kene jumenenga, sepote sing dawa. Lu lo lu lo le le lo le lu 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 lo le ya. GC Ji siap Ji ro lu jos. Ta ta tu ta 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 ta. Asik. Ngene kok ben taun njaluk mundak. Gonge dledek. Ini ki jagane awake dhewe kapan-kapan wayangan ning Suriname. Iki sing iso Ora perlu diarani. nggawa gamelan, cukup akal. Akabela. Menika sing saged Sewengi nggih. saged Sewengi. dipun Iya. Lho, sing penting kan kerja. Niki Iya, saged dipun sewengi. wastani mucong. Apa kuwi? Mucong ya, Pak. Musik congor. Aja lah. Paling ora ya anu to. Mubek to paling ora. Mubek napa? Musik cebek. Mulam ki apik ngono. Tembange Mang Petung kali Mas Nggih, pun Titi. nderek ingkang sampun lumampah mawon. Anu bersilintitut. Ngoten Oke, niku sae niku, Mas. Napa sing putih? Nggih, niku mawon, niku mawon, sae. Rame niku. Niku rame, nggih. Gayeng. Rame sak wong-wong. Pun dadi ngeten. Aku mung kaget lho. Dadi wayangan yang ngampel papar lho kok Agi merawuh luar biasa. Masane iki ee. Sugeng dalu, Gus. Waduh, jan. Malah Kaya kaya Agim. lho lho lho. Iki nek murak kapan tumpenge? Kok tumpeng piye to kaya? Nembang sing apik. Nggih, Gus. Nggih. Omong ono. Banyol aja saru. Nggih. Heeh. Nggih, Gus. Oleh banyol ning aja sampe nyinggung ras, suku lan samubarang. Nggih, Gus. Agama ki ya penting. Nggih, Gus. Iya. Mboten Sing mboten apik. mboten damel Pak Bu. Lho, kowe kuwi mbahmu. Iki Gus anu Agim kok. Oh, tak kira Pak Bu. Oh, iso Pak Bu. Beda beda beda. Awake susu ora rono lho awake dhewe. Lek aja iki. Benjing kula. Iya, yo tembangi. Berselintutan. Cirolu jos. Yo, mat. Ya sini pengen tembang selintutan to kowe. Gamelane, gamelane, gamelane.